Man. Gabahmu wis tak tuku kabeh. Nggih, kira regane niki. Regane padha wingi. Tuwamu andur wae butuh biaya. Ora iso. Regane padha wingi. Gabah iki ndang terke nang omah. Oh, nggih, siap. Terke sesuk meneh, aku ora tak cukup meneh. Nggih, nggih, aman nggih. Sesuk nggih, Dor, nggih. Panen ini Mas ya? Iya Pak. Siap Pak. Oh nggih. Mas Panes itu? Kariman. Oh, ini pun Pak. Nanti tebas. Kados lemes jenengan. Nggih, gane murah tebas anu penempor ya Pak. Niki mandor tebas. Kok gabah niku murah Pak mboten payu dile. Ya butuhan rumah tangga, kanggo sekolah, kanggo rumah tangga lu kirang Pak niki. Saka petani ini Pak nanti niki wah sepundi wali nanti niki. Lo saking rombongan bulog. Gih Pak. Jadi bagus gabah. Gih. Niki saya dari lebih tujuh belas. Gih. Akan disuruh tuin Pak. Oh gih. Monggo Pak. Gih. Cepon. Gih. Gih. Pun. Gih. Mas Hariman. Iya Pak. Gabah itu dengan saya-saya itu. Tapi keadaan itu tinggi Pak. Oh, ngoten Pak nggih. Nggih. Kula nggih tetep tuwal tumbas Pak. Nggih. Tumbas ning regine sesuai mau kula sajake. Oh, nggih Pak, mboten apa-apa nggih. Niki, pun guys sepakat nggih. Nggih, Pak nggih. Badhe kula angkut teng mobil menika. Oh, nggih Pak, nggih monggo nggih. Nggih, matur nuwun nggih. Nggih Pak nggih. Perum Bulog senantiasa melaksanakan penyerapan gabah dan beras produksi petani dalam negeri. Kegiatan ini dilakukan dalam rangka menjaga stabilitas harga di tingkat produsen sekaligus mensejahterakan petani. Kegiatan pemasukan hingga penyimpanan gabah dan beras di gudang Perum Bulog telah tersertifikasi ISO 9001:2015. Sesuai amanah yang diberikan pemerintah, Perum Bulog siap menjaga ketahanan pangan nasional. Bulog bersama mewujudkan kedaulatan pangan.